Iso menang apa kalah? Premban. Kekuatanipun pustaka Jamus Klimasada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Satriya bagus. Pendhita tuwa dewa kaana. Kowe sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Ora bakal tak selaki Raden. Ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar diduduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nendi? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petruk. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Bapak. Pun kula tak malik ya. Ya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-ceket kurang 10 menit. Iya, Petruk. Ngarep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petruk, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajang. Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piye sapa kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsumu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit, Kakang. Oh.
Miat langening kalanggawan aglar pandhahan moncar non lir kekonang surem sorot etan padang legegekugek sadulita mel ndara kula Den ndara Kresna ing Ndarawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk ndara ya Kakang Semar ndak tampa gawe gedhening ati ora liwat pangestuku tampanana Kakang Semar nggih kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara ya nala garing ndak tampa. Ya nala garing ndak tampa. Bekti kula Den ya Bagong ndak tampa. Ya Bagong ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngelingi marang lelakon ingkang dumadi marang praja ing Ngamarta. Mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng ngersanipun Gusti, pusaka aja ilang, Petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta Sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajin lho Den. Nek ngantos nonton apa-napa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuwan nata Ndarawati Gus pepunden kula ing Dwaraka. Semareka Den Prayetna samurires eka balik
titiyane gandayane trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah banjur miturut penemune Kakang Semar mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki Petruk mati kuwandane mang beto tengkarang kadempel kura ruktine sak tataning panembah ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya sekethi jumurung mengkono Kakang nggih ya yen pancen mengkono aku ora bakal selak aku nyuwun pamit bebarengan kalian kadangku Arjuna aku tak ngupaya menyang ndi dununge pustaka Jamus Klima Sada mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara ning ampun lali lho Petruk ampun manglalekke nika anak kula lho Den iya Kakang Semar lang-lang ing triya mangungkung gegugek sadulita mel. Lah kok bareng daraku tindak. Rasaku kok ora penak. Ndak dikira Semar ki ming wong tuwa. Iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya. Ampun kuwatir, Den. Kula jampangi saking kadohan. Adoh kula ceraki, cerak kula doi tindak sampeyan.
ing oh palugon lagune nglekas lo kita leno teng kidung ya jagat dewa Bathara jagat pangestungkara Bapak Penemban persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngentosi dhateng rawuh jengan ndika kanthi dene ngentosi sineming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna nanging tumuntun maduka Bapak Penemban dewa kahana rawuh wonten negari ngawu langit andhatosaken kejot raosing manahipun ingkang putra pun dewaning Ret Penemban Ong mastu nama sidam skaring bawana langgeng Kaki Prabu wonten timbalan jumbo kelawan empu ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar kepraboning Ngamarta jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa sira bakal dadi nalendra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar projeng Ngamarta nggih tumulipun bapa budal saka negara Ngawu Langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaning Ret ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Lah iki ngene nggih. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Wondene daya kekuwatane sanyata iki dadi kekuwataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus kelima sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuwatan. Yen to anak Prabu bakal lenggah dampar kepraboning Ngamarta waton mundi pustaka Jamus kelima sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon nggih Dewaning Ret gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing menika saestu Penemban apa ana jamak lumaring ngatasi wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe. Jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaning Ret. Walah dalah matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Penemban. Samengko aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaning Ret. Pate wonten dawuh. Krit lampit saperangan para wadyabala. Penemban bincang ngentosi menapa sakmenika ngentosi menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewaning Ret budal nite palwa prapteng nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapak Penemban.
Maraina swobang mangaruna katinetraning angga rapo kene dungane engkung lerwowo sing pine pansa pepetoke ngayam wana mrak manguwuh ing bagakan ing wala dalah lagi mudhun wae saka palmu lah kok ketemu satriya bagus sapa iki takon marang aku Raden Janaka kowe sapa Nalindra ngawawu langit Prabu Dewaning Rat kepasang Yogya katujuh ngene Raden dene aku ketemu karo Raden Janaka mara gake tuduhna menyang endi papan dununging negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta ngerti yo Bapa menemban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Samengko aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal nggadhampar Praja Ngamarta mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka. Mak bathok mata mlorok ora ndedelok kowe nyumbari wong Amarta maralekno uripmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing idan nemoni macan ya ora bakal aku wegah ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange murut jajalen Raden Janaka legane atiku Jaya menata. Sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan manengah Pandhawa Raden Janaka isa menang apa kalah Premban kekuatanipun Pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe
Satria bagus. Pendhita tuwa dewa kaana. Kowe sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Ora bakal tak selaki Raden. Ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Kasinggihan Koko Prabu. Kowe kok tiba saka Dirgantara? Sampun pinanggih kaliyan Nyidra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adikku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yen to Siadi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadaning sesi ning kerdring panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salomba. Arjuna wonten dawuh, menungsa diunangake budidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? Melu apa Kakang? Sulikanda ing ajeng Jarios Kilora Petruk kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal dawah wonten satengahing mana Kilora Petruk kantong bolong kok melayu ngopo? Melayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Kelingan ora? Tanggapane nendi? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, bapak. Pun kula tak malik ya. Iya. Malih apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-cekat kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kok malah dadi Lopez. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wah dadak nyewa sound system. Ora. Atau ngrame ra grombyang.
Tapa ngrawuhi tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungana, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu, Petro. Oh. Oh. Arjuna wonten dawuh iki ana wong bar cukur ning ora dikerok iki. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran inggih. Ning ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskitheng Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndhe mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono Patenana. Sendika ngestakaken dawuh. Iki Bambang Pengeluaran. Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Arep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini Denggol Mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajang kakrokane. Kaya Apollo. Bareng kon teman sit tuar ngontut kok iso mlayokke awak ya edan rasa mae terus isine mar iki sapa wong kok ngobek-ngobek. Iki sapa? Dewa Kaana. Dewa Kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Semar boyok kula kantep lho Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang. Durga iki. Inggih.
Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsumu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagatuk mungup sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Puntadewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awi kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sak wetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara. Jam 3.20 menjelang subuh. Lho, iki kok tangane loro kaya nol to iki. Jam 3.00. Apa 3.20 ya iki? Oh, nol kok 3.00. Lho, kok angkane nol malik neh. Angkane 3 kok kaya angka loro to iki. Jam 2.30. Senengku ora jamak-jamak. Ning nang. Kala wau wonten ingkang nyuwun inggih Pak Sadiwa DPR RI saking Pati Jawi Tengah. Nalika semanten bali dhateng Petruk anu gareng sak rombongan. Klintang-klintang numpak andhang bel klingklong. Ayo pisan gas Mas, balungane yo.
nembang nek gamelane penak jan rasane ya temanja ning ati. Kagungane pepundhenku. Kagungane wong tuaku iki kondang Sutrisna Pak Kondang wah jan wayange ya apik, gamelane ya apik. Monggo panjenengane bengi iki mlaku 6 panggung nyatane ya sound systeme ya cukup hedian. Nenengke tenan. Wah, ya wis piye. Wah, ya nggon aku kok rungono gonge ya. Kok kaya pas nek digekke nang gamelku. Monggo kula tak nyuwun pambiyantunipun penyaipun Mbak sapa jenenge iki? Ayo Tatin, ya. Kok wis ngene njaluk aku sing muni ngono. Kowe wae. Ditibake srebek, kae ketoke kaya Bagong wis arep teka gek tetembangan sedela merga iki tulisane pas Pak Rangga sing kepareng dadi pranatacara. Jam 2.30 kudu selesai. Ayo guys. Jam 3.20. Mengko alik le omonge kok do geger lho. 2.30 karo 3.20 ki meh padha. Nek ya. Dijawil yang perunggune ya perunggu apik. Perunggu apik iki nek ora entuk disilih percuma. Nek iki kaya panjenengan iki pancen ya wah mengabdi kepada seni dan budaya luwih-luwih pedalangan reng. Ha iya. Separuh hidupnya pancen digunakake dienggo mekaring budaya pedalangan. Pak Kondang ya. Heeh. Iya, Petruk nendi kok ora ketok? Petruk cete nglothok. Oh. Iki kudu didandani sik. Ora aku takon serius. Nek kowe ngrembug Petruk kok malah sedih. Terus engko tak omongke karo bapak, sing penting acarane iki gara-gara ora ketaming sak grebyaran, sak teleraman ning diwehi gara-gara. Ya, karo ngrampunge pamundutan sing urung kelakon. Heeh. Apa wae Gong, ular kambang rung diaturke. Ha iya. Mau goyang Semarang Pak Sadewa saka Pati Dewereri wis diaturke. Slendang biru rung diaturke. Ya. Jambet wana. Apa? Jambet wana. Jambet wana ki apa? Jambu alas. Jeneng buah ki ora dikramake, ora dibasakke. Jambet wana. Nek duren ya duret ngono. Ya ora ana kaya jambet wana. Karang wong-wong ki saking tata kramane ki sok-sok di nganu sok dibasake. Heeh. Nah nek Yojawana tindak pundi Mas? Kula badhe timbak wana santun aja. Wanasari ya Wanasari kok wana santun. Mengke medalipun Imogintun. Imogintun Imogiri, heeh. Mengke nek pun tekan Imogintun ngalir tekan Karangkajun. Karangkajun ning Karangkajen. Heeh. Nah nang kene ra malah cilaka to. Badhe sowan wonten Depun. Depun ki Depok. Aja dibasakke. Ya. Ya karo ngaturke mbakku selak blandang wektune pancen ya wayang ki saiki ya pancen ya paling setengah 4 jam 4 ya tegong. Heeh. Karo ngurmati sing padha nindakake salat subuh. Ular kambang sik. Ya. Alusan. Ya. Ya yuk, ayo. Ya alusane ora ayu wis ora jos. Heeh. Mesti ler-leran. Ya. Ana enak apa wong urip nang alam dunya sae dados dua lulu wis kangelan dipaidu ya la gendho. Wah. Dengaren apal. Sasi seswarane basana. Waduh. Wala Brambang saksen 5 berjuang labuh negara
Brambang saksen telu berjuang dinen bersatu. Riri kantor kawat boyo lali pedhot neng kalasan sumedhot weruh tilasan. Dirana sadirene tak demek kena janggute. Wah apik. Pinter kowe kepiye to le ngapalke nang ngebis. Waduh. Ngapalke nang ngebis ming kulur kambange dapal karo teturon karo reng-reng aku. Yo, ulur kambang, yo dados tulung sawang. Ulur kambang kok tulung sawang sawang napa ora? Ora kelingan lagune Didi Kempit, gempot kok Kempit. Yo, mangga. Enak. Urung dipangan kok enak. Nah iya. Niki cakepane ngono. Cakepane ngono. Ayo ki suwe-suwe tak rasake kaya cah wingi sore nek omong. Lah pripun ta? Iki cakepane penting kaya ngeten, Pak. Ya wis ben ora. Cah nek mangan kok sregepe ra jamak-jamak. Saka taman mini wis sarapan jam 10. Tekan transite Pak, daleme Pak Imam jam 11:30 mangan meneh. Tekan kamar GoFood mangan meneh. Diantenan bocah kok. Ayo wis ben ora apa-apa sinden gelem mangan ki malah apik kok ora. Kula kelas kali. Wis ket mau kok kula kelas kali. Arep ambles bumi ya. Iya. Wong urip ning ngalam. Wah. Cengkok dan ngalah. Ha ha ha. Kedawanmu gawe ora. Ya. Donya ninggal tata lawan bukti utama yen digagas. Gender. Dis tunggake. Siter. Kambang ki tekan seprono semene kok ya penak wae ya, Gong. Wong anggit gendhing ki nek mbiyen direwangi tapa, Reng. Ha iya. Tapa ora maem, ora sare, dinengke tenan pikirane. Iya. Saiki wong anggit gendhing saiki wis instan. Biar kaya mbang api dadi tontonan kruyuk. Nek wis rampung tek. Sera kocap. Iya. Nek cara mbiyen ki kaya oncor. Ancor, domongi kok. Murup terus, lengane isih murup terus. Tur dasare sing nembang suarane apik. Sinden ki anggere ora mangan
panganan sing mambu lenga ya apik suarane. Kaya to wajan sotel. Panganan mambu lenga kok wajan kok nyuntaki gundulmu wae. Ayo. Neno de. Guayane kaya iso ngendang ngabani kendang dang ora. Entok. Ya. Bebasane. Cengkok ngono nek ora terlatih ra iso bebasane. Ayo terus. Urip. Suwi. Wah. Angunduh Ya. Yo. Jelah. Retangge. Retang. Tulung gendang ketak tulung tok gembleb ketak tulung tok gembleb tangi drung tang tulung gendung tong. Oh. Monjoy suwe banget ra ngonekke uler kambang ya, Gong. Aku jane ora pati srek. Aku ki anak milenial. Waduh. Anak modern dadi nek sing basa kuno-kuno ae karo Petro. Nek aku ki basa sing ya saora-orane ya rock lah. Wow. Sak dalemane. Sak dalemane maksude piye ora? Nek ora lagu sing keras aku ora. Lagu keras kaya ta aki kuwi minyak keras air keras kok aki ora anu reng apa jenenge pamundutan sing nang ngarepku isih cetha golong-golong tulisane iki Slendang Biru. Oh iya kuwi kepenak kuwi langsung bawani wae le kedep tasma aku nyawang Slendang Biru. Kading solahe eseme sadane gawe bingung nyatane gunane among pujiwane ya wah sapa? Aku nek ora Mbak Ika Suhesti. Ora jos. Piye nggo. Angelake janji. Ayo ik. Slendang biru. Slendang biru. Slendang biru. Slendang biru. Wis bali otot bebayune nek iki ta suarane wis mulai seru. Apa bar gerah apa? Bar anu berduka cita. Heeh. Meteng rong sasi keguguran. Wo, ayo. Kole polah kebangetan. Orang bendina nyanyi. Wis tak elekke ora kesel-kesel.
bengi melu mayang awan campur sari. Ayo wis kekeselen. Ha iya. Wis ra apa-apa sesuk gawe meneh. Pira uwen? Wong gampang wae kok. Kowe iki tak tuthuk cangkemmu lho kowe iki. Ngapa ta ora? Kula ya ora polah kok jane, Pak. Ha iya, ya ning kekeselan ki bisa marahi nganu. Soale janin itu kalau baru berumur 2-3 bulan itu masih riskan, masih gampang apa rawan sekali. Heeh. Nah kejaba nek kowe wis meteng 7 sasi 8 sasi wis arep nggo njondil-njondil ra apa-apa. Justru mengko bidan itu mesti memerintahkan tuh dokter kandungan memerintahkan, ayo bapakne aja keset ngono kuwi. Maksudnya ben ngetaki anake. Ya. Tungake mawon nggih, Pak. Heeh, sesuk ben ora manut karo kersaning Gusti kuwi urung gelem dimong bocahe. Heeh. Oke. Napa? Gawe ndak selak kiri embeng juga. Ana sinden arep nyuwara kok diringi. Mong enaki ati Nora tekan batin setiamu. Ya kanca-kanca, yuk. Selendang biru. Kok kaya ora bareng ta iki? Mbok sing kompak. Ora kok ming kene wis sing iring kene sle kono lagi. Piye ta? Kesel ya? 1 2 3 ya. Selendang biru. Piye, Kong? Kok kaya urung pas ta iki? Iki dos semangat ora iki? Ha iya wong. Nyambut gawe kok do nyepelekke ora. Mirang-mirangke pimpinan. Wah iya, kowe sebagai pimpinan iki nek kancane kaya ngono kuwi kan ora pati dadi arep dadi apa jenenge marmatine lho. Ayo pisan iki ndek ora kebareng titenono. Bisa tak nggo dhewe. Lho, ha kancane numpak apa? Ha sakarep men do teng kleler. Ben do nyepur, ben do ngebis. Arep tak nggo dhewe joke arep tak ilangi kabeh. Wah. Arep tak nggo bal-balan Rika. Bis kok nggo bal-balan ora. Ya, mangga. 1 2 3 ya. Selendang biru. Wis kecekel reng, kecekel piye? Ana sing marahi ora kompak. Sing endi? Sing bonang. Kancane lagi dhewe sle. Ngono wis. Ya wis ra apa-apa ora. Sok dunke stasiun. Mangga. Tatapana janjimu selendang biru. Jos tenan. Dang ki sing terakhir duet. Ya. Ki pamundutan iki mergane wis diatur karo panitia selesai harus jam 3.20. Heeh. Engko lakone ra kecekel aku ki nek mayane lakone ra kecekel getune. Oh. Oh to, rasane kaya kebablasan le Gojek, engko lakone terus mung nyaruk-nyaruk ngono ki rasane. Terus pikir aku ki alah mau bengi aku ki pamer apa, nglakokke apa. Kudu kecekel ya. Merga di dalam cerita wayang itu mengandung filsafat dan penisilin, filosofi. Filosofi sing iso dienggo tuntunan, tontonan lan tatanan sarta tantangan. Bener. Tuntunan iki setiap wayang iki digelar del kaya dijupuk saka tengah, wis mulai jejer iki mulai tuntunan. Mula kudu digatekake. Tatanan iki penuh dengan tatanan. Iya, nganggo tatanan iki nganggo basa Jawa, nganggo rasukan Jawa, nganggo iket, nganggo surjan iki tatanan. Ora ana nganggo iket, nganggo surjan kok ngadeg cincing iki ora ana. Ya, kudu nganggo tatanan ya, kudu nganggo tatanan. Tantangane zaman saya berat. Heeh.
Saiki bayangno, cah cilik-cilik kuwi nyekel HP ngono kuwi sing dibuka apa ayo? Mesti game. Mula pertama kali sing yasa YouTube kuwi asline aku, Reng. Oh iya to. Rombongane awake dhewe yasa YouTube. Pamrih apa? YouTube kok sutup piye? Ya pamrih apa? Aku pengen supaya bocah-bocah ki buka HP jejet ki ya njujuk nggon wayang kuwi. Kenyataan saiki akeh para nom-noman sing do tresna karo wayang. Wah iya, kuwi pancen kudu. Mergo wayang itu mendidik perwataan. Oh iya to. Watake nonton wayang mesti wah ngerti oh iki apik iki becik iki ala iki becik lan sak piturute iki ora bener iki bener lan sak piturute. Ya ngono ya Le. Heeh. Bengi iki ya di streaming. Limbuhan mau di streaming tak tonton channelku, channel Dalang Sena karo channel Andika Multimedia digabungke kira-kira nonton 22.000 wong sak donya, Reng. Wah, luar biasa 22.000. 22.000 iki isih termasuk sithik. Mencapai terbanyak berapa? 26.000 kuwi terbanyak. Weh, syukur ya, Gong. Ah iya, kudu disyukuri wayang ki men berkembang. Heeh. Men ditresnani, mergo wayang ki budayane awake dhewe. Ya. Ah, kanggo mangayu bagya, wayang ki ditresnani dening masyarakat. Ayo, iki duet sing ana hubungane karo wayang. Apa lagune? Jambu Alas. Lho. Ora tak kenal pot jasmu ora. Awang Sik kowe iki ngancam ning ra mutu. Tak tuthuk kenal pot ngono lho. Ngono. Ayo jeneng apa jeneng iki? Hubungane wayang kok Jambu Alas. Hubungane wayang iki lagu sing ngono. Wah iki ya apik lho. Aja terus ngemengke arep kaya ngene iki wigati. Ya, lagu-lagu aja ditolak. Ya. Ning kowe kok ora nggawa keyboard, ora nggawa kendang. Ora, pancen tak niati aku klasik. Wis aku klasik ngene iki. Gamelan sing tak lagu-lagu tak lebokke ya lagu-lagu sing iso dilebokke ning gamelan. Nek sing ora iso ya ora usah. Oh, ora pengen nganggo keyboard. Ana keyboard nang omah 17 ga lho. Arep pangan siji ya. Ora ngono kuwi go ngaku takon kok ya. Oke aku anakku ki ahli piano e. Oh, buka kursus wis entuk aja. Ngomong iki klasik anakku ki. Weh, kok ora nganggo kendang dangdut. Ana kendang dangdut nang aku rong trek ga lho. Arep jangan iki. Ha iki lho omongane wong atos sing ngene iki lho. Oh, arep milih sing kulit apa? Kulit bokong kowe ana. Bedane apa? Nek kulit sapi wae, nek sing kulit bokong iki tatut gendang dut, tatut gendang dut. Kuwi nek kulit bokong. Oh. Heeh ta. Abri dhewe-dhewe mulane pengendang apik mesti kulite tatut ndang dut. Tur rada kasar. Rada ana plenting-plenting totok mentak. Ya